Ayo. Karo kelandur iki. Kodang kuning. Monggo Bapak, niki langsung dipinani pamit spesial buat Bapak. Ayo. Waktuku kecil. Tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ternyata pentil tak taunya pensil. Waktuku tolong aku nggak tahu. Males wes. Ku kira bocor. Tahu yang mungil-mungil. Iya. Lah aku suara loro yo. Pensil nggak taunya. Ayo. Iya. Matur Pak Deku Supati 27. Keluarga besar Seragen, Legawatan Bandung. Sehat-sehat Pak Deku Supati.
Poso Mas Kin. Siang pantoro ratri mong eleng manis ing ati setiaku bisa duweni marang sang Tiasulasmi. Niki Lampung niki. Yang minta bapak yang sebelah sono di belakang tirai itu yang pakai batik. Ada nyanyi boten. Aku Bakok, ayo joget sini. Ngomong. Setelah ini
Ah Minul los. Saking rek Minul. Minul ngah. Heeh. Ya, Dik. Padahal wis dasar. Kak Pepis lulus. Jari kowe sampai bawah maju mundur, yo. Yo. Wani piro? Catatan sajroning ati sampai bawah. Catatan sajroning kalbu. Ayo dong. Catatan luntur. Saya merah. Ayo Kape Pino, ayo geser sithik akane. Bapak Samsuri, Bapak Agus sehat-sehat ya. Sajroning atiku
Sugiono Dewi Wida Mbak Wanti-Wanti Bunda Jagat Di Alfi sehat-sehat Di Alfi Mas Tirawira Mbak Suparmi sehat-sehat semuanya ya. Ini kater Om Pungki. Oh iya. Sehat-sehat selalu nggih, lama tidak menongolkan diri. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu. Kaya sinendal atiku gawe gelo atri salawase. Bapak Nova sekali balikin salam. Habis ini sudah ada info gala-gala. Setelah gala-gala closing lagunya Perahu Layar. Siap. Yuk. Bude apa? Iki dibayar kok, Dik. Ya, terakhir tek lho. Apa yang telu ya, Bude? Kaya ngene lakonku biyen ngopo kok dadak ketemu. Yen pancen
gelo ati salawase. Monggo Bude. Semar mulya lagi. Jogetnya sama Mas Manten. Ibu, monggo Bu e. Ini mungkin sambil menunggu nanti lagu dari keluarga besar saya Pelajat. De, HE iki De. HE lho De. Oh ngonten. Lagunya apa Mas Bagus? Ditunggu monggo Bapak. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tukoke. Masa isine sedeman masih kasudatan Semar mulya lagi. Yo ayo cekton monggo Bu Mbaknya boleh joget jempolnya loh. Mas Gino, monggo mriki Mas Gino. Ayo Ibu joget sini, boleh. Putra lan putra. Ayo Dek. Lewat kincange alis. Ayo kae bae. Hatiku ngandang rasane hatiku seragen musling serius aku isih mampu ngeladeni selahmu. Ayo Pak De. Yo monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung aduh dirimu Bocah kuning masih. anakku aku kok kurang madan mamprok ruko nganti pinjung. HE
ngersake lagu nopo? Iki sisa Pak RT bablas podang kuning. Selendang biru. Oke. Iki Bapak salim dulu. Kembang katresnan sing piye? Ya Allah, matur sembah. Apa lagune? Kembang katresnan pripun ta, Bude? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih. Oke. Selendang biru. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak isine. Ayo landur kodang kuning landur. Kowe apa wae marang sesedeman mesti kasih. Landurnya Indonesia Semar Mulyo. Monggo Bapak RT 03 Bapak Topik. Lenggahe Tengkuti Bapak Topik. Spesial buat Pak RT. Bude, Pak RT, Pak Topik lenggahe Tengkuti. Pak Topik. Gimana? Udah sudah lagi. Monggo. Iya. Spesial buat Bapak RT Topik. Siap. Esok awan nek omah wis ora krasan kaluyuran nang goleki sing tak sayang mopek diteranggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi yo
ya lho iki. Kue enak apple lho Mas Monggo Mbak Yati. Si Londur, si Ratu berenangan ribut. Ini spesial kagem keluarga besar Saiful Hajat Bapak matur sembah nuwun. Sedeng, sesek lebu sedeng. Ayo Kak Pepi. Sembah nuwun bosku. Aku kudu cara